Januari jannya apa? Ayo, siji, loro, Elisa. Janji sabar. Aja remet cucu. Kesusu. Anune jembar-jembar. Asune lemu. Pak Jimin, wah, keng sambeng sembah nuwun. Ki pribumi lho, Be. Nama lengkapnya siapa, Nduk Cahayu? namanya siapa, Nduk? Nderek pitepangan Pak Sigit. Nggih, Nami kula Galuh Mustika Mumpuni. Galuh Mustika Mumpuni, kelas 4 SD. SD pundi, Nduk Cahayu? MI Islamiyah Batoka. Oh, MI Islamiyah Batokan. Pinter. Berarti apal no huruf hijaiyah. Nggih, TB ra apal kok. Apal, Pak. Lho, coba tak takoni, alif ba tak ki pira jumlahe? 30 salam jalalahe, Pak. Alif ba tak jumlahe pira? 30 salam jalalahe. Loh, Pak. Niku Kula lek ngaji lho, Pak. Salah. Alif tak sajim hak kok zazal. Alif ba tak ki mung ana 3. Alif ba tak 3. Sajim hak kok. Sing takok sak jem gak kok sapa? Oh iya. Ora to. Kalah, Be. Iya wis. Kalah lah, Be. Nah, iki. Alif bata nek piro, Nduk? Alah. Oh, sapa gentenke iki lho Mas aku. Anu putranipun sinten, Nduk? Putrane sinten? Bapak asmane sinten? Bapak asmanya siapa? Suparno. Siapa? Suparno. Pak Parno. Pak Parno. Pak Parno. Adike Mas Iki lho, Tegar. wonten ngajeng iki lho adikipun Bapak. Mas Tegar. Oh, Mas Dalang adike sinden. Wah, Mas Dalang ade sinden. Cita-citane Nduk Galuh pengen dadi napa sampeyan, Nduk? Dosen. Asik. Dosen, weh. Dosen. Cocok. Muga-muga dadi dosen tenan nggih. Amin, amin. Mergo tahun 2027 tahun depan tuh di Blora ada isi solo khusus jurusan pedalangan dulu. Di Blora, Pak ya? Blora. Wah, luar biasa. Wah, Isi bluro berarti iki. Isi bluro. Sampai dadi dosen isi Blora. Wah, amin. Sing ngajari nembang sapa, Nduk? Mas Tegar. Oh, Mas Tegar. Pancen apik Mas Tegar nyanyine. Wah, Diajari tembang apa? tembange Tembang apa? sing Kadung Tresno. Kadung Kadung Tresno. Oh, ya ampun. Kira mung nembang joget ya bagus lho, Be iki. Iya toh. Wes piye? Nganggo bawon apa mboten, Nduk Galuh? Nggih ngangge. Nggih. Wah, ora yo. Daleme pundi, Nduk Galuh? Pun pindah dereng. Bojonegoro. Bojonegarane pundi sing lengkapno? Mriki mawon. Mriki pundi? Mriki cepu kok. Mriku. Mriku ndi? Kasiman. Kasiman. Nggih. Kasimane pundi? Ngaglik. Ngaglik. Iki bahaya lho cah iki. Iki nek sono kobongan nih aja sampai ngerti cah iki lho. Lah ngapa? Lah iki mau tuluk-tuluk kobongan Pak. Lho wis entek lho. Rodok semangat yo sing banter ya belajar kendel. Ya ora medhos wantene apik nyun pangapunten mulai Pak D Mbah Kung iki yo. Wah wiraswara hebat. Wah MC Pranata Cara Kondang. Bapak Rujito. Lho iki coba. Iki yo suarane apik iki. Ponakane Pak Cito iki. Nggih niki. Alah. Cito sing seneng badminton kuwi. Lah. Alah yo. Poli barang. Bal-balah poli. Ayo. Cito ireng kok sapa sing ngendo ireng? Kok ya apal. Bawa Dek ya. Apale dandang gula nek Cito. Yo. Ayo Nduk. Nduk. Bawane napa Nduk? Bawane Ben karo napa? Mbak Elisa nggih. Dikancani Mbak Elisa. Asmarandono Slendro Miring. Oh, Asmarandono Slendro Miring, Pak Pit. Pinter Mase ngono ya meneng ae ora ngabani segender Mas. Lah TikTok. Oh, iya. Songo miring. Ya. Ning nong. Nah, tenang aja derdek ya. Nano niku nggih. Rina wangi dadi ngati. Oke, ya. Rina wengi dadi ati. Niki cedhake sithik Nduk Cahayu. Rada cedhak Nduk niki ya. Nano Tanpa tanpa nendera
anu Mas kowe nggawa cas ora? Ketoke batune adimu mentek lho. Ora kok. Nek suarane gak tekan nduk ya. Lah piye Gulu carane? tuh ditekek sithik. Kowe arep mateni wong iki. Contoh kok. Jangan dengerin. Neno, nano. Ayo. Kayung yon marang slirane. Kok yo pas lho. Nano. Tansah kumawanging netra. Jero ati kadung tresna. Apik. Lalau. Tan liya mung siramu. Satemah laras Hebat. Bagus, kendel banget. Apik adek puno anak ETB lagi kelas 3 SMP wis meteng. Fitnah jenengane. Nyepele, Be. Kok fitnah piye? Oh, ngeloknya meteng. Lah piye ora no? Wis nglairke Malah nemen kok iso rumah aku. Lamat wes ya. lamat wes katon tejane. Ugi kunjuk Pak Nanang kali rombongan saking Rembang saking Dinas Ketenaga Kerjaan Dorawo. Matur nuwun. Oke. Nyara nduk galuh. Amplop saka Pak Sigit. Aja dibuka nek urung tekan omah nggih. Iki biasane bar Pak Sigit mene amplop engko Andi Bintang tamu TB. Ayo, Be. ngenai amplop. Bintang Lho. tamu ngenai amplop. Be, menehi, Be. Hubungane kali kula napa lho, Pak? Lho, kuwi minangka tandha tresna. Ngono lho.
Ayo. Ayo. Be. Kowe nyapa tendo randang turu ya mau. Piye to? Bibit talenta iki harus kita dukung. Aku wis, Mbak Elisa wis. Ayo. Ikhlas pora. Mau Ina malu biniat. ngono dadi dosen. Sing njaluk Amalmu saka niatmu ya, Be. Pak Tunggul sawerane kurang setunggal Pak nggih. Ah. Ikhlas ora? Ikhlas ora? Ora ikhlas. Engko sing ikhlas ki kowe. Lha iki kula ora. Ikhlas. Ngono. Coba nek Pak Sigit dalang rasa melok ya. Wong edan. Luar biasa matur sembah Kelas nuwun. papat sing kendel. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ah iki sing mau. Ontran-ontraning cakraning rat iki. Ya karo Mbak Elisa kok. Karo Mbak Elisa, Oh, iya. sampean iki dinanti kok arep yayak niki lho kok. Kene. Lah. Karepe B. Dalam, Ada Mbak Yosi, ada Mbak Elisa. Upama wenang milih, upama padha legane kowe milih dadi bojone Yosi apa Elisa? Aku Yosi wae, aku Elisa wis ngomong antara patek cetok kowe. Wis aku mau met, mau kena setetek bareng niku wis. Tau penane, Be. Kena iki wong halus ya, Dek ya. Halus. Pianten Solo Blitar, Pak. Saksine niki lho, Pak. Oh, pripun? Wis gak apa-apa sampean karo aku gelem ya, Dik ya. Yang sebenarnya kita seumuran kok. Andaikan Mas Gandul karo Mbak Elisa menjadi jodohnya. Ya, gimana? Terusan bulan madu kemana diajak kemana? Apapun perkataan Mbak Elisa akan saya turuti. Kemana Halo? kok perkataannya turuti? Kalau ke Bali gimana? Mau Nah. ke luar negeri. Kita Mau ke luar negeri? Kapadokia naik balon udara. Iya, Mas TB, Aku kok cek nanti. bulan madune di mana, B? Sing dipangan ora ono arep rekreasi. Mbok sesuk iki mikir arep mangan opo. Diwet-wet duit dike metu ning lebok. Hei, Piye to, romantis jenis pasangan Di sana teman-teman. ada gubuk, Pak. Oh. Nanti kita memancing di sana. Di Bali Mbak Elisa karo Gandul nanti makan apa? Kita makan yang enak seperti steak. Steak, Strip spaghetti, Yes. hotdog. Yes. Ayam betutu. Oh, ayam Ayam batu. Ayam batu. Semua akan kubelikan untuk kamu, sayang. Kasih. Bistik. Wah, Bistik otak unta. kok duwe duit? Utang to, Pak. Oh, kene penting sing gelem ya, bistik ya. Otak unta. Tukune ning gone arep. Enak. Aku yo urung tau ngrasakno otak. Keliling Pulau Dewata naik apa? Kita naik Mobil limusin ya atau Mini Cooper. Limusin? Ya. Oke, limusin Brahma. Eh. Semua kan. Mobil kok sapi? Iya. Pokoknya Si lanang goblok Mas. limusin. Limosin iki mobil sing dawa, kaya sedan. Oke, nanti saya naikkan sepur, Dik. Apa? Lo numpak limusin Mini Cooper aku. Kowe ngerti ora Mini Cooper iki pajeke sak Cooper. taun niku pira? Kowe nek ra iso mbayar mobilmu kadol. Mini Cooper akeh sing umum kok tak tumpakno kendaraan sing begitu wong ngerti terus ngetutke. Apa? Pendoso. Eh, La ilaha illallah. Diusi dikai dhuwit krinting seneng le. tur aman ora ana cegat. Enek. Mini Cooper ora ana pelate prit cegat Prit polisi. cegat paling gak 150 200 dari pendoso. Tumone polisi cegat. Hep, maite nggowo helm ora? Ora enek. Aman kowe mesti. Aman ya? Aman. Oh iya wis numpak bando saya. Iya. Kowe ya. Aku sing mayungi. Lagunya berdua. Gimana? anu, Apa Pak Sigit? lagunya berdua biar romantis atau Duet, Mbak Yosi? duet. Ya biar ini ada Puspitonolo berdua Mbak Yosi dan Oh, sama Mbak Elisa. Oh iya oke. Wah, ini lagu lagi. di MC ini apa campur sari mundul Sinar dunia. sinar yuasa. Sinar dunia kuwi buku, sinar yuasa kuwi aki, Pak. Lah apa? Iki campur sari asli ya. Sinar mandiri. Yo. Wah, Aku latihan MC ya. Sing apik. Selamat malam semuanya hadirin yang ada di PPSJM Mikas semuanya. MC kok cemplang suarane. Kira-kira gandem, Pak. MC yo sing ngantep, suarane kroto gede.
Yo, masih bersama Cakraningrat dengan vokalis-vokalis kita. No. Yo. Yo. Semuanya. Pada malam hari ini. Nih. Ono ikone. Kita sambut. But. Sam. Saru. Terima kasih para penonton. Tong. Hati-hati yang ada di depan pagar. Ker. Awas lihat gerbang. Nanti kalau kecantol. Suwe. Kak, anu tuh. Lagu ini Puspita Nolo ya. Puspita Nolo. Yuk ada. Bapak Ibu semuanya, yuk kita tampilkan artis-artis bintang ontran-ontrannya Cakraningrat. Yosi pernah menggondol TV berwarna 24 in. Iki MC-nya aku pokoknya. Ada Yosi juga Elisa. Puspito Nol. Cakraningrat.
Luar biasa. Pancen lagu sogok keri-keri wis. Warok Beraja Musti. Wah tenan Pak. Puspitonola padahal niku musik lho Pak. Musik nggih. Tapi nggih. bisa digarap dengan melalui Nganggo gamelan. Gamelan. Heeh. Luar biasa. Sampai nyetir lagu. Nadanto tanpa keyboard. Betul. Ah, ah, Wah, ah. hebat, hebat. Sing keyboard kudanan terus mulih iki. Nggih, mboten nyang Pak. Heeh. Ngopeni wedhuse sing mati. Wis dipendem iso. Ya coba ono iki Mbak Eni. Nah, putra daerah. Ah, iku mbluro. Para follower terima kasih. Iya, TikToker. Mbak Eni iki TikToker. Nggih. Oh, 24 jam non-stop live Nggih. streaming tadi. Sadean Pak. Oh, nggih. Sadian iki. Mau dibully silakan dicek keranjang kuningnya ya. Kok iso malah krono lho rumah aku nyepele lho. Nah, gini. Aduh. Alah. Iki pasanganmu lho, Be. Nanti Eni Wulandari SH Sarjana hukum. Son Horek. Karo Indri ya, Indri kene Indri. Indri. Di anu apa istri dari anu Pak TNI no Pak Angkatan Laut napa udara? Laut. Angkatan Laut nggih. Insya Nah, Angkatan Allah. Lautnya julukannya apa? Jalus Vivat saya Jalus mai Vivat Jaya semboyan. Mai. Lah nek Angkatan Darat Angkatan Darat Persis Chandra Kirana. Chandra Kirana. Nah, Polisi Angkatan- Bayangkari. Oh, lah nek umpamane Hansip Hansip yo ora enek bojo Hansip kok sebutane. mana? Apa? Becik ketitik olo ketoro. Oh iya. Golek. Selamat malam Mbak Eni, Malam, Mbak Mas Indri. Teddy. Selamat malam. Nah, semangat nggih, masuk. Semangat dong. Sing hanya satu pintaku. Sebagai seorang istri anggota TNI harus sabar. Ingat 3B, Apa Apa kuwi kuwi? Mas? jaga komunikasi, jaga hubungan dan jaga kesetiaan. Benendi BB. Berusaha. Pengedan. Wale be. Pasanganmu iki lho. Ya wis. Ndek padha dulu. Lagune apa? Lagune napa Pak Li? Ora mau Mbak Eni, Mbak Indri ning sing durung nembang ana Mbak Melani. Melani. Ayo lila sisan. Wah, ini Lilas. Ah, ini dari. Panggung spektakuler. Ya, gini. Yo sing keri iki pas saumuran iki. Kowe kuwi saumuran. Nggih niki Ngakumu iki saumuran sampai anakku. oh, saumuran. Nggih niki saumuran, Pak. Dadi Ibu Indri niku saumurane Mbak Eni. Kan yo kok Iya. Ayo kene duduk Melani. Wah, iki cantiknya cakrane kerat iki, yes, Melani. Iki piye, Be? Mbak Ida karo Mbak Yosi pasangane, Mbak Ima karo Mbak Elis. Ima. Oke, Mbak Ima sama Mbak Elis. Lah iki karek Bu Yuyun kok gandengane sapa? Bu Yuyun yo karo Pak Pitoyo. Kok iso mau gathokno rono iki lho. Ya masih podo senior. Oh, ngono. Bu Senior Yuyun di senior Sumber. sinden, Pak Pitoyo senior yoga. Panjang. Oh, masuk. Niki lagune napa Pak kok tiyang sekawan niki? Lho. Mbak Eni ini kon lagu dangdut kok cah nom-nom iki ora kalah ning rumah samu. Oh. Ada Katresnan Sejati, ada Lestari. Oh.
Ini Mbak Eni tetep, wah Mbak Eni iki wah ning TikTok-e angger nyanyi wis. Ini- gala-gala. Nyuwun sewu, semua 4 sinden ini semua lagu hafal? Hafal. Kula tes nggih. Oke, bisa. Bulan ini bulan apa? Januari. Januari. Lagu J-nya apa? Ayo, 1, 2, ayo, ayo. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teji, jaranan, jaranan, jarane, jaran teji. Mbak Indri, Januari J-nya apa, Mbak? Ayo, 1, 2. Apa ki Mas? Jambu alas, Mas kulite ijo. Terus, ayo terus. Ayo kudu bener loh. Oh, iya. Ayo. Januari J-nya apa? Ayo. Jambu. alas, Mas kulite ijo. Nadyan tilas, penting randuwe. Bojo. Dri, lagune jambu alas kulite ijo. Kuwi kok jambu alas. kulite ijo. Oh, tak kelinteng sisan ya. Lila. Januari J-nya apa, Duk? 1. Janjine piye nganti sapene maune dhewe dadine tempe. Teng. Januari J. Ki khusus Melani beda, Pak. Oh, beda. Tiwas Melani, Mbak. Desember D-nya apa? Ayo 1, 2, 3. G. 1, ayo. Do kang majane aku Asik. Wuih. Iso, Be. lunga. Ganti. Halo, TB. Ini bulan apa? Januari. Jannya jan apa? Ayo. Jan. Jan. Kok Jan? Jan. Gak Jan. Karena J-nya sudah dipakai sinden. Giliran kamu TB. Ini Jan. Januari. Jannya apa? Jan. Janjine ora tenanan. Jebu. Yo roh lagu ya ternyata. Kriwitan. Deng. Elisa, ayo. Arep apa nih iki? Ayo kene. Januari jannya apa? Januari jannya apa? Ayo, 1, 2. Janjane dek aku wis. Nganu Elisa. Oh, Elisa. Janji sabar aja remet cucu Kesusu. anune jembar anune lemu. Aku sesuai gila to karo saya pikir. Deta, kok anune jembar-jembar iki sing apa no? Wong kok iki kabeh iso sik kok. Janji sabar. Lan ora Anune kesusu. jembar. Parikane pisanan bener sing anune kuwi lho, Be. Mas. Anune jembar susune lemu. Pak Igit. Aku neroke Elisa rusuh to anu. Ora. Lagunya apa ini, Pak? Lho, lagune Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Oke. Lah nek bintang tamune gede kaya Elisa ngono garape wani aku. Oh, nggih. Ndek bengi aku kaku kabeh aku. Lintang. Sesuk sekali-kali aku tak tawakke panitia, bojo kula mon Pak Bidara. Halo cinta. Alah. Pun Bu, beres. Mulai besok jangan boleh mancing Bu. Wis iku tok ben. Lah apa? Kapok berarti ke izin mancing. Yuk, Katresnan Sejati bersama dengan sindennya cantiknya Cakra Negra. Dados. Asik. Masih bersama Eni Wulandari, Agnes Monica.
makasih. Wah, Thank you. matur nuwun para penonton ingkang mapan wonten Sepunadianto Grimis tetep bertahan kaya ngono. Thank you, luar biasa.